Assalamualaikum Lur, terima kasih sudah klik channel ini. Kali ini kita bertemu dalam episode Kartolo Tukang Bedil Manuk oleh Kartolo CS. Cerita dimulai sapari ngobrol ngalor ngidul lah ya ambek Sokran. Mari ngono ketekan Sontolowo sing cerita nek duwe anak jenenge Kartolo. Nah, gak suwe mari diceritakno iki Kartolo ya teko. Sontolowo ngongkon Kartolo ndang rabi. Tapi Kartolo ngomong sik seneng bedil manuk. Nah, ya apa lanjutane? Monggo disemak Lur. Enak nyambut gawe karo-karo kaya aku iki wis. Nyambut gawe kesenian sepisane ya melawak. Ping pindhone kadang-kadang iku ana rekaman. Iki rekaman rada suwe titik ya. Tapi gak apa-apa, pokoke melintu. Nyambut gawe rekaman aku buka peracangan. Wis tepak wis. Peracangan iku lan barang sing awet-awetan watu. Besi ya tak kandili kapas kula sak bal kapas wis tak dasar dadak emak matek wis urut maneh dagang aku repot iki dagangan opo iki enak iki nek gak duwe kanca-kanca kurang tepak iki wae keren lho waduh kenapa rambutmu kok melungker-melungker tak ngetri rambut kok melungker-melungker iku berintik asli ta asli iki ono kalane sing berintik buatan. Oh, buat malah gawenan. Oh, gak, iki mulai cilik. Cilik ngene. Heeh. Oh, iya. Lahir wis keriting aku. Keriting ya. Iya. Kok teko ndi ae kon? Teko ndi? Surabaya. Sing aran teko luar negeri kuwi sapa? Teko Surabaya kuwi lah ono jodoke ta. Teko Tunjungan ta? Teko Wonokromo ta? Ya teko jodoke ngono ri. Endi teko ndi? Kok pasar? Ke pasar. Pedho bojomu blonjoan. Oh iya, wis bojoku ya ngono. Meracang ya? Iya, timbangan omah nganggur kan. Si ono kesibukane nang omah, gak selalu ngomong anak tok ae. Iya, sakno bojomu ri aja nih. Kok ngono gak kone wangi. Ngono aku sing dadi bojone gak sakno kok sakno. Kon ngetero bojomu blonjo kon tinggal. Lho, gak ditinggal dikiting ngono ta? Ya dituteno lah kok sing sakno tukang copet aku. Kon sing gawa keranjange. Kon gawa keranjange. Gawa keranjange. Lah bojomu nek kapan oleh apa gula lebono. Iya, lebono. Kangkung. Iya. Kon sing gawa sakno kon ndelok bojomu. Sing ero, kalau rek sapari ngetut bojone. Lah sing karo lon, bojone sapari nonton kiri elak ngono. Ayo pas yo kono kiri. Aku bojoku ku ya bojo seimbang ta. Sapa? Aku bojoku. Pas aku yo kayun bojomu. Ayun di bojomu. Bojoku gawe tapi lemu. Ya iku sing entek-enteki panganan iki. Kene lho kene kulaan ya, tak kandhani. Iya, apa ya, Pak? Kene ngetoro bojomu, iya. Iya. Oh, kula apa sih kan biasane nang? Lho iki lho barang garing-garingan iki sing awet. Oh, iku ah. Triplek ya. Oh, gak nempel gegermu kono ta. Garing-garingan apa? Kok triplek ya golongane yaiku apa? Gula. Oh, gula. Kopi. Ya tak kandengi banyu-banyuan iki kadang-kadang. Banyu aki ya? Lho ya enggak ya ngelte ya kalau gas iki. Oh, ngerti lo ngegas. Iya. Kok kula nang ndi? Kono wae. Kula nang ndi? Ya pasar kono ae. Kula nang kono? Iya. Loh, kecidakan. Lah kula nang ndi? Oh, mulane badhe titik kon. Lah kula nang ndi? Nang Balikpapan. Oh iya lo ngegas iki kon lak nggone ari. Kanggo ngono lah iku iya nek tuku Gran. Peracakan cilik Gran. Gak apa-apa. Entek kanggo ongkos tok lah. Lho, kon seneng karo kancamu nang melarat ngono. Lho carane lho ri kon niku. Lho carane apa? Coba. Mrono ya. Kon numpak apa sih mrono? Nang Balikpapan numpak. Ya saya pesawat. Pesawat. Pesawat mrono. Kon pesawatmu. Waduh, kon niku masyarakat nomor piro kok pesawat gak? Pesawat iki apa sih? Kapal terbang iki. Montor mulu ah. Montor mulu ya pesawat kon. Ya semalam kan nang omahmu ada kenteng. Kon niku montor mulu ngori. Wis montor mulu iya, halusane ya pesawat lah. Aja numpak montor mulu, numpak kapal. Kapal iku suwe kan. Lho enak mek klesetan kon. Iya klesetan. Bondone nduk tengah kapal hilang apa kok ora nganggur lho. Ah iso sampe ilang gak celeng ono sih kok niku. Lho nang kapal kok celengan barang. Lah ya apa supaya gak ilang. Oh, nek kapal kok dhuwitmu kuwatir ilang. Turu kurepono dhuwitmu. Gak ilang iya. Iya kebacut aku tindin, mati. Ngomong ngamu seneng yen kancane mati. Ono seneng mati kancane wis mati kon. Bojomu ya apa? Iya apa? Bojomu ya apa dodol apa no? Bojoku? Iya. Gado-gado ri rono kan digado. Kok kon niku temen ta kon? Iya gado-gado. Oh, gado-gado. Iya balik-balik kanca dhewe rono ae. Sapa? Lontang.
Wis gak apa-apa kan Iya. kancaku mau cari nyambangi panganane ta. Kau seduluran ri Nah, sing penting seduluran. Kata Kasano ndelok nasi pecak belontang. saiki yo gak sakno saiki jope akeh kan. Oh ya syukuran lah. Siapa udan-udanan maju. Maju ese. Ono udan-udanan es maju. Lah yo maju kadidol kaya adus. Oh nek udan-udanan niku aja ade dodol es. Oper haluan dodol kacang ijo. Oh iya panas-panasan yo. Iya, kacang ijo ku kalau sing gede-gede sak piro nek kacang ijo? Yo biasa sih ri kan kacang ijo. Cilik-cilik. Iya. Lho, ngawur ae. Kacang Itu ijo apa? kacang ijo. Apa? Tuku kacang biasa iku terus ceten ijo. Ngono ya. Iya, laris. Angkat timbangane ngono atuk tuku kentange dicet ijo. Gak apa-apa bila perlu. Bila perlu sak mangkok ya kentang situ kon niku. Tapi ya ambek kon niku hasil alus ngelumpuk sih kira. Ngelumpuk tak ewang dodol banyu barang. Wah, makane pundakmu ngapal kira. Tak banyu iku ri kon niku kak pikulan niku. Oh, wis entukono mesin ta sumbermu kompor. Iya, aku gak kumpan saiki isa. Oh, apa? Apa? Mesin. Ayo mesin. Iya. Ringan. Nek terang-terangan ngene iki ya dodol es, ngejus. Oh, tadi jus iku bendino nonggonmu ya? Jus apa? Jus iku? Es jus kok kon niku. Oh, meniku es disikno ta. Ayo ngejus iki apa padha ambek es jus kon niku. Iya, es jus piro sak gelas? Sak gelas piro? 50. Lho, lah kok murah kan? Murah ri, di lumintu. Lumintu pokoke. Iya. Apa campuran es jus iki? Es jus iku campurane apukat. Apukat dok. Ambek Ambarane iku. sapukat kan? Kudu ana campurane maneh. Apa? Apa biasa apa kan? Pace. Kok iso pace. Ngawur ae. Apukat, Ya, apukat. buah-buahan ya. Iya. Kayak kates. Kates. Iya. Mm-mm. Terus pelem. Kates. Apukat dicampur. Lah nek putih, putih kok putih? Putih apa? Putih iku bengkuang. Lho, tak maju. Makane dijus gak kena Gak bengkuang. ya? kena. Iya. Njet. Ri, kon iki layo mateni sing tuku kon. Lho, iku lho. Susu. Susu. Oh, lapat susu barang iki. Wong es jus kayak susu. Lho nambah rasa kan. Nambah rasa 50 tadi ana susune barang iki kon niku. Iku lak liket-liket ngono ta? Liket-liket. Iya. Es susu sih jembek cairan biasa lho. Cece iku banyu liket, banyu titik. Iya. Iku nek ngombe apa? Aku gak iso carane ngombe. Ngombe ku ya, kon nek tuku nek ngombe kon mlumat bisa tekan ndukur. Oh, kon niku ambek sedotan ri. Oh, disedot. Iya, Nek sedotane macet. Nek sedotane macet. Ya mampet ri kon niku. Sedotan kok saya macet ya kon niku. Lah ono kalane terus kebuntu isine apel. Ya tuku sedotan sing gedhe. Oh, selang, diselang. Diselang. Wis selange banyu ta kon. Lah enak lancar kan? Kayak sing gedhe biasa iku. Oh, aku iki kira ndok omah ya wis kok biasa ya. Ana kanca-kanca jadwal. Wis sapa? Tak goleki. Sapa iki? Mbok sampeyan kok nggawa payung. Sopo piye tapi pangling kok karo aku. Jane sapa ta iki? Aku ki Salcolowo. Aku percaya bojomu. Becak bojomu. Kono iku ngomong sing genah. Aku pengen perpapakan bojomu becak. Ngawur ae wong wedok. Wedok kok becak. Numpak becak mesti. Lho becak piye to? Bojoku mbek mancal becak iki. Lho sapa kondo? Lah sampeyan lek ngomong bojomu becak. Lho, diri anu ki numpak becak. Lho, lah ya kan. Numpak becak yo becak. Apa jenenge becak ta kuwi? Oh, lowo. Lowo. Kono iki lho kok wong panas-panas kok payungan ae. Lho payungan piye? Dhisik payungan ndi? Delane mendung ta? Iki terakup. Oh, iya kacamatane ireng-ireng. Iki jaga debu. Lah wong sugih ki ngene iki. Ah, iku sugih. Wong sugih. Wong sugih ya kaya ngene. Kaya piye? Lah, iki patut aku. Gak tau kepethuk. Gak tau kepethuk. Wis suwe. pirang dina? Pirang dina. Pirang dina dapet sampean ya? Wis suwe. Mungkin Ana pirang bulan? kok Tahun. apane? Gak tau pedes tahun dah. Oh, lagi tas wae kok. Oh, lagi tas. Dek kan dodol tas. Dodol tas. Kok tas wae. Lagi wae. Oh, dodol glali. Lagi wae ya. Oh, lagi wae. Iya. Iki mau ah. Iki mang. Ki mango. Mango. Iki apa nanti bener? Rene. Waduh klambine rek. Wong iki greget tak banting kok wong iku. Takon apa nanti rene. Lah ya rene iki. Ya bener ini. Kan ana tujuane kan. Yo rezeki gede iki. Lho rezeki apa? Rekaman.
Ya padha mbek aku kok. Padha ae ya. Kadang-kadang tetese gur gak netes-netes. Ya direk sih kok iso. Penokit biyen kok delane cek enom ae, cek ganteng. Piye tak jamune. Jamune. Lho, adik jamu kaya mana berkutut to. Lho, ora. Jamune takono aku. Takono ning Iya, karo. panomane jamune wong enom ya. Panomane. Iya. Panomane iki jamune buntuti Anoman. Lah apa? Apa? Dudu Apa? tikus. Lah, buntuti tikus. Cendil. Cendil. Cendil iku Sing cilik ku lho, anak tikus. Oh iya. Oh, dadi cendil iku diuntal. Heh? Diuntal apa dipangan urip-uripan? Aja diuntal. Lah piye? Mangap cindile ngono Dilebokno. muncul dhewe cindile. Oh, napa diuntal? Ati mangane cendil. Iya, kan. Timangane cendil wani tikuse. Kasih. Gede kan. Lah cendil nesuan sokran. colot dhewe lho. Nesuan ya priya. Cendil iku gak iso mencolot. Gak katok. Matane ku gak katok cendil iku. Oh, antarane cendil sing rada gedhe. Ora di kuwi aja anggap Lho, dawa. embo ya. Nek cendil gak katok ta? Gak katok. Isane mlebu ku mesti Disetipno. enggak. Mesti tangane ku grabang-grabang mesti. Si sokran iki sing ndi iki? Lho. Lah kok piye lah? Mau dicopot kok coba. Ada kayak masjid. Macet sapa? Heeh. Iki aja guyon. Iya, Iki aku perlu. Lah apa sih, Cak? Kok wah kowe aja anu tak Aja dicelukon. Lah ya lapo? Ya kerep-kerep gandeng karo anakku. Anakku ku ora tau mulih. Lho, Perkara kok pengaruhi. ojo ndari kon. Pedok. Sopo Kartolo? Oh, Kartolo. Kuwi anake Wang kuwi. Oh, anak uang. Anake uang anake wong. Lho anakku. Anakku. Oh, sang anak uang penuh sebelah. Kartolo kan sapa? Kartolo. Anakku. Aja guyon. Kok ora guyon piye to iki? Wah. Anakku. Temen dah. Mbok sumpah anakku. Ayo sumbau. Muga-muga ditinggal mati sokran. Tenan. Hop. Tenan iki sumpah. Dia gak sumpah lho iku. Penuh sing enak kene kelangan. Sapari ben anu. Ya sumpah open sing mati lah ngono. Wah jenenge ora sumpah kuwi. Kartolo kan apa ta? Anakku. Lho, wong lanang kok iso duwe anak. Tuh, kok iso duwe anak lanang. Oh iya. Anu sing anak bojoku. Lah, Sing sponsore aku. Lah ya, tadi sing duwe anak iku bojo Peno. Bojoku. Lah Peno gak melon duwe. Lho duwe. Duwe sapa maneh? Oh loro ta anake. Kartolo kuwi. Oh anake wong loro. Anake wong loro. Nang loro ta. Anakku kok anak wong loro. Lho. Wah, anak bojo Peno kok. Lah iya. Lah iya Peno gak melon duwe. Kan duwe, Cak. Gak duwe Peno. Aku duwe kuwi. Duwe sapa? Sing Lah ndi? Kartolo kuwi. Oh ayo anak wong loro. Oh iya, wah itu dulet-dulet aku. Iya. Betul. Sik bingung. Anake bojoku karo anakku. Lah apa Peno delek Kartolo? Lho iki pirang-pirang dina ora mulih arep tak rabekke. Oh dirabekno ae kok ada dideleki. Apa Lho, ditarik? anake kesayang aku iki. Dirabekno sapa? Oleh kedruwo jarine. Lho ngalah rendi. Oh jadi ngomong ngono ono baseman aja digundur-gunduruan. Iya. Temenan ta Peno delek Kartolo? Ora anu nang nggon. Pinane karo Sapari lho. Ora Sulawesi ya? Nang Sulawesi bae. Aja guyon kowe. Iya gak ono kok. Nek wingi nang nggonku, Cak. Lah iya wingi. Saiki mbok arane wong gak mesti pikire. Kowe aja omong sing norno kok. Lho ngomong apa? Sulawesi kado. Lho, sampe nang Sulawesi ku. Jare kuwi lak tas ini. Lho, Nek Sulawesi. ngawur ae. Nang omahe Sapari. Nggawa wesi ngono lho. Lho kok sik to. Kowe pinter malih ilat ya. Ulat. Ngomong apa sih sok renang? Ngomong apa? Malih ilat. Ngomong apa sok renang? Anu nang Sulawesi. Lho, kok Sulawesi. Sulawesi. Ini salah iku, Sulawesi. Sulawesi. Tau wantem kabeh. Jogoyan ta Peno. Gak medhok kok, Cak. Kanang nggonku blas. Didono. Aku pirang-pirang dina. Tak dodono kok coba tepet tapeke. Oh, tak sapa ki silian lho. Silian. Lho. Lho lagi. Wah, orang tua Iya, kami. Orang tuamu iki. Orang tua kami. Wah. Iya, kami tua aku ki. Kami tua. Bapakmu ini kami tua bapakmu. Iki bapakmu ta? Iya. Dia lebih jatuh gitu. Pasir. Kok seje? Cece ya. Ya kon ganteng Iki ya. asline teko kulon. Oh, Iya ya tukang bulan. Nah terus ngetan ta. iya. Lah, Ngetan nang ndi? Eh, Ngetan nang ndi? nang Banyuwangi. Ngetan andi asale wong kulon ngetan. Iya, tak ngono. Ayo kok seje, kon ganteng. Iki kok mingkup ngene. Ah, kon ndelokmu kurang telaten, Ran. Seminggu papaku.
Nah omong sing hati-hati lho. Ya guyon. Aku wis suwe gak ngamplengi wong. Pak, guyon. Enan. Masih ngampleng kaya gak lara wong awake cilik. Ning saka sithik Heh. tak iwit-iwit bener-bener suwe-suwe ora lara. Asli digepuk apa ya gak mlayu. Kok digepuk kok sampe diwit-iwit. Pak, gak usah geger, Pak. Mangkel. Iya, iki lak koncoku to, Pak. Kanca aku. Lah kanca nang bapak dinyek kok meneng ae. Aja ngono ta, aja ngono. Ya opo? Aja ngono kaya kancane jiwek kok. Kok niku berarti ngenyek omongane wong kono. Gak sih wong iki wong Gak kanca. apa-apa, iki lah wong kulonan wong Jawa Timuran. Oh, iya. Dadi iso ngladeni wong kulonan ngono lho. Ya opo sih peno? Yo, Lah iki lho. iso gran iso Mas. Minta ngapura ya, Pak. Heh? Minta ngapura. Ya tak ngapura. Kowe kan gulune lemu kamu gak mudun. Iki ora lemu iki. Iki amandel. Kalau jengking iki uri. Kok jengking piye ta? Kalau menjing. Nah, Iki malah Pak nglumunong ya. Tekan ndi, Pak? lho koma. Kok malah Golek kowe kuwi wis kok. tuwa kok ngluyu. Lho kok ngloyo sing ngloyo ki malah kowe kok aku apa seneni. Lah kula wong nom. Lah iki bapakmu apa anakmu? Iya ya, aja nemen dodomu kok rontok. Golek kowe apa iku? Bapak iki ngerti kan? Lek ngomongnya. Kowe kan anak bedes. Loh, Bapak lak dibedes-bedes. Saya dari lama iki. golek apa jeneng? Golek Kowe. Cari kowe. Heh? Cari golek Kan kowe. ndelok kowe. Lah iya kowe iki Kowe ku- Kartolo iki. Oh, ndelok Kartolo ngono lho. Heeh. Ndelok Kartolo ya kowe. Wah, tak cakut irungmu lho. Wis ta. Lah kowe iki apa? Heh? Kowe iki apa? Kowe Bedes. tak iya. Kowe iki bedes. Lho, kali aku gede sih. Lho lah iya aku ki takon, kowe iki bedes. Dudu, wong. Lho wong. Wong. Wong ngono lho. Ngene lho Pak jelase. Ceritane nek kowe iku anake bedes iku Iya. jelas ngono lho. Lho kowe iki anak bedes. Ane Kartolo kan bedes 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 siapa? sapa? Oh iya. Oh iya ya. Sorry. Oh, sorry. Aku teko bedel, Pak. Anu bedel. Ora kowe iki penggawean bedil kok kulinake iki lho. Yo Bandane bapak ki. Hobi, Pak. Kan iku bedele kuwi titis ta. kesenengan, Pak. Tapi nek kon gak titis cobaan bapakmu bedil. Ya aja. Tapi aja dirapa-apane. Ya melenge. Wah, Iki anu iki. oh, curi kon uang. Meleng kan halus. Wah. Dia tapi moto uruan. Cok, Nah iki rada anu rada Lumayan ngajeni ngajeni. meleng. Mergo meleng lagu baru moto. tapi lah gak dibedil. Iki bocah iki. Bocah potongane mentah kabeh. Surenane gunung-gunung. Saiki ngenomi bapak iki. Iya. Pancen. Surenane Saiki kumpul kowe iki lho. siji karo biyen. Saiki dipiak ngalur piak ngidul sampai lemes kabeh rambutnya. Ya pancen rambutku lemes. Saiki diunduk-unduk rambutnya. Karena sing digandeng bendina lak kepethuk aku, Bro. Siapa? Gak sembarangan iki. Oh, sapa Pak? Kok kowe petul ning ndi kowe? Nah, nduk pasar- Nang menawa Joko Karto. Lah pasar Mojokerto. Heh? Nelang gandeng pedet. Oke tak jol ngawur ae. Tak tonton pancen. Iki lah Bapak iki Betul. kadang-kadang belantik. Oh, belantik. Ono sapi tuku sapi. Sapi. Ono wedhus tuku wedhus. Iya, iya. Jos iki anakku ngerti. Itu kono daging apa seprapat lo? Kayak apa? Lah kayak nembel lambene sing kempong. Yo petik disin lah ngono. Pari gua kon iku ngrusak wong tuwa. Mulai. Apa? Nak apa? Mulai aja. Mulai iki sapari mulai. Kalau kowe sokran. Dirusak. Ojo dirusak piye? Iya. Gak apa-apa. Guru. Lek timbang nganggur wong papat tek mel. Pak peno lek lakaran melok Mas, Pak golek. Kok kowe ki tak anu, kowe ki arep rabekke dah mulai. Wah, Kudu bali. Momo wis gak. Lho, Susu lho piye to kowe? Ayo sih. Aja ngedol wong tuwek lho kowe. Gak saiki ngitakon. Kono didol iku payu piro, Lho Wak? dikese ngedol omongan ngono lho. Oh. Gak ngono peno raben ayu ta sih. Ayo wis Tak rabene dhewe. Heh? Aku rabekno wis. Apa? Aku ae rabekno. Pak ya apa ya apa? Ya, Pak. Lah rupamu mangkak ngono kok. Lah timbangane ngrabane kono dirabi dhewe kan. Oh, aku wis. Gak, gak. Temen ta, temen ta. Iki lho. Wingi marip-marip nang kali dijegur-jegur lah apa? Lah apa ono wedok ati nyelundul Ya lah. karepku ki anu. Oh, Gak apa-apa. ngono jare mo. Ngene lho Pak, aku mau rabi sik. Bapak boleh durung nyambut gawe kok boleh dadi gaene wong tuwa. Ya, cocok lo. Peno seneng lek Bandane wong tuwa entekke. Pondok ndi pondok? Bedes siji ke dengan 3 juta. Oh, 3 juta sak omah peno. Bedes. Kok iso ngenyang bedes 3 juta lho. Tenan kuwi. Saya tak ngomong aja becicing-becicing. Pancane. Lho anakku ora tak cicile ora wedi. Oh iya ya anake dhewe gak apa-apa. Iya iya. Ora jombelane lho, Kak. Gak woh, gak. Wis Pak. Kono lek muring-muring teko don koyo garing, Pak. Ora Pancene garing, ora dudu. Waduh. Wis Pak, perkara rabi aku mau. Ya, wis, ta. Sesenono aku gak aja sampe dadi gaene wong tuwa, dadi aku Iya. nyambut gawe dhisik. Aku Lah terus karepmu tak nerusno keseneng aku. kowe ora nurut omongane wong tuwek. Ojo atik mengkerik ta iki direkam Iki kok. ora mengkerik.
Ya nek kapan main TV rekam anu kerik ketok. Gak nurut karo wong tuwa. Nomor-nomor ta? Le, Antemen mari lho. Lah apa ngantem bapak Kon malah kon tuwa. sik. Guyon. Sing ngantem ki aku aja iki sing ajani. Lho lah ya antemen. Iki nek diantem Kartolo mati kira. Nek ngera matine Sontolo iki gampang. Jogono lepek. Ya kon mlumat keceri jeruk pecel mati. Jah. Iya mergo pengapes aku. Wong tuwa kapaten Pak. Aku mbek wong wedok sementara iki ya anu wis Pak. Wis aku tak terusno keseneng aku. Aku Saiki pamane peno ngrabeno Kartolo durung nyambut gawe. Nah. Apa peno sanggup belanjani? Lah boleh dadi gantung wong tuwa. Lah timbang gantung wong tuwa aku dhewe kan gak enak. Aduh peno gandungo, Pak. Yo ngawur ae. Timbang gantung wong tuwa lah gak enak, Pak. Iya. Terus saiki karepmu Aku tak seneng bedil di sini. Iya, kok budal Parno nambah aku. pokoke kapan-kapan kowe seneng karo wong wadon kondo aku. Tak rabekke. Kono gak melo bedil lah. Lah opo? Di kono ono celeng. Ngono lho. Terus aku bedil terus pokoke mangan aku ngono. Lho kan. Lha apa? Lek diakal di bedil gak kena ubren, Pak. Bapak iku banter playune. Banter playune iki. Banter. Kalang-kalang kidang. Iya, potongane congklang ya. Urung lali modiar. Banter iki playune sale kuru awake. Sangat jarak. Congklang. Saiki mulai dhisik, Pak. Ah, sangono lho. Tambuk Bapak gak njaluk dhuwit kok. Lho, wong aku jane nyangoni bener nyangoni aku. Lah aku bapakmu ku sugih lah opo salah. Lho bae peno nyangoni aku tak aku nyangoni peno. Ayo, Wis gak sang-sangan kabeh. temen ta? Temen. Piro? Becak pulang pergi mau piro? 400. Lho, becak 400 mentumpai kabeh. Sapari yang ngeri, Pak. Ongkose. Oh, ongkose ta. Ngomong ongkose ta. Wis aku ben tak boleh, Pak. Ben tak boleh. Tenan lho mulai Iya. dadi gawe wong tuwek lho. Yes. Wis tak tinggal lho. Wah, Dadi lho, Le. Lah apa dipasrahno aku? Anakmu kok. Lah kuwi kancane lho. Oh iya kancane. ya. Temuni kok. Oh iya, guyon tak. Kawasan. Tungaran kendel mbek wong kate ngantem iki, Pak. Bapakmu kok Masih mengkerik mlaku sih mengkerik ae. kok jemun bapakmu. Gak mengkerek loro bangkean kan. Iya. Wong tau ben kan ngentrung ben iki. Ngentrung ketiban kendang ngono lho. Oh bener. Wis apa bedilmu ya wis gawa ta. Bedilku. Iya. Tak gawe saiki. Golek Bedil saiki? Iya sih. Anu no di sing akeh. Kono lho tak kran. Iya, Ono manuk sing akeh. no kupang. Kupang ndi? Iya kudu pasar. Lho wong dodol. Nanti malah aku pengen nang ngagel rek kono pasar manuk lah ngono. Ayo golek nang alas rasune. Ayo. Ayo. Ayo sak. Ayo, budal lah. Iya, ayo. Lanjut maneh lur. Nang kene iki Ani sing rondo ijenan iki lur ketamuan Basman. Biasa, Basman iki ngerayu Ani. Lah apa kok ngerayu? Polahe Basman iki ngejak Ani rabi. Tapi Ani gak gelem. Soale Ani sik pengen ijen. Ayo wis iki seru iki lek wis rondo-rondoan iki. Lanjut lur. Urip ijen. Ning pancen ya penak kok urip ijen ki. Ora repot-repot kaya wong-wong sing duwe bojo kuwi. Nek esuk kudu tangi, nggodhokne wedang, nyepakne sarapan. Ning ya kuwi susahe wong ijen ki nek usum udan-udanan. Lah piye lek ora repot? Nek gentenge bocor, anjur ora ana sing benakne ya kuwi repote. Ning ya wis ben. Nek tak rasa-rasake ya wis tak ijen wae ora apa-apa kok. Kok ora nyebowo Pak Basman ki? Kula. Kok dengaren? Nggih. Kok dengaren basa ta, Pak? Sawangane ku pantes ngajeni. Oh. Dengaren kok ijen ae. Ya sak jeke ya ijen ngono lho. Apa nate weruh aku ana kancane apa? Iya, gak bosen ae ijen. Wong pakaian klambi iku kadang-kadang ganti bosen kok kon kok ijen kok kuat. Apa iya ta ya? Hah? Apa iya ya? Apa nih sing iya? Karena aku ya iya ada kali kono. Kan ya kita nih mosok gak ngerti glibetku, gak ngerti glibetku aku nih. Lah nek ora terang-terangan ya ora ngerti to, Pak. Aku mang bengi jam 3 wis ngliweri kene. Ngerti ya? Mubeng kene? Iya. Layak manuke bence kok muni. Kok ana maling aku.
Wah, omongnya titik tapi berbahaya. Ora ngono, mubeng ki ngopo? Lho, aku iki ngene lho, sing darani wong urip ki apa sih? Aku sakno bar awakmu iku. Mesakne? Iya, sakno. Nek wis mesakne terus piye? Lah karepku tak tulung nek gelem, ngono lho. Ditulung. Iya, ngono lho, ngerti ya? Apa aku tiba kok ditulungi iki? Lho, nek tiba gak tiba, aku iki sakno timbangan urip ijen, kudu ana bature. Sampeyan arep ngancani. Tak kancani ngono lho. Ngerti ya? Ah ya wis gek kono gek dikancani. Lho, laki-laki ya kan. Dikancani omong-omong to. Lho, kang ngono timbang nganggo rek sinau ayo. Iya, sinau ayo. Sinau ki sekolah apa? Lho, kang ngono omong-omongan mbek sinau ngono lho. Pak, Apa sih? apa sampean biyen ya nate mangan sekolahan apa, Pak? Entek bangku loro ae. Kok entek bangku loro? Arek iki yo Tak apa sih? karepke iki sekolah ngono lho. Ya sekolah sih biyen sih. Jane iki ngopo to? Apa? Karepe iki lho ngopo? Oh, Mrene karepe iki iki mang ya mau. timbangan awakmu ijen, iya ta. Aku lah apa sih arek ngomongin nang ngene aku wong Surabaya. Wong Surabaya nek ngomong tas-tes, iya ta. Apa Terang-terangan. anane terang-terangan. Blak-blakan. Blak-blakan. Iya. Lah awakmu teko kulon kuwah kuwi bingung aku iki. Kuwi kuweken. Bingung aku iki. Nang rak ya ngerti to. Ya ngerti, pokoknya ngerti maksudnya ngono Ya lho. ngerti wae kok ndadak bingung. Kon nglakoni ronde. Nglakoni ronde pirang tahun kan? Ah ya wis kira-kira Iya, iya. 10 tahun. 10 tahun? Gak pegel aku. Lah wong ngono wae kok pegel iki lho. Ojo rame-rame, ojo rame. Delon. Ojo rame-rame cendelo. Kenapa? Biasa Pak Lurah Syukur biasa liwat kene. Oh liwat ya ben wong ning liwat wae Iku kok. lurah aku rek kon iku. Nek Pak Lurah Syukur liwat kene aku lho isin. Ah, ora kon iku Ya ta. malah dikon mampir pisan. Oh, kon mampir pisan. Ngapur ae kon iki. Karepku ngene lho ya, kon tak tulung. Aku ngerti nek uripmu urip sederhana. Iya, pancen. Diarani sederhana. sugih ketok ya kaya ngene, diarani melarat ya kon yo lancar uripmu, ngono lho. Tak tulung omamu tak robah. Dirubah. Iya, tak bagusi iso meracang. Mosok kalak bojone sapari kon. Jane aku ya bakat iki, Pak, meracang. Iya. Nah iya kan enak. Bakat mundir ta. Heh? Bakat mundir. Bakat warna jaya. Ta. Bakat terpendam. Oh, ya bakat meracang kuwi. Oh, kok. di cita-cita. Iya. Lah mulane nek perlu kon, oma tak tandani engko meracang bondo teko aku. Oh, Engko tak culun duit nok bank. Aku lah bank duit ya. Bang di. Lah Bank Samiun, Bank Kuasa. Wah, itu bank endi ya tak ono. BRI ono. Lah ya ngono. Bank endi desit. Karo bank. Mulane pancet dadi rondo kon. Ngono lho. Lah nek perlu omah mburi kok PN. Omah sapa? Omahe Wakjo. Mandi. Lah omah sing ndi aku kira tau weruh. Omahmu ki sing ndi sing mburi kuwi. Ya ono omah mburi sing gak kanggo iku lho. Ah, ngono lho. Omah Doro to? Oh, lho apa omahe Wamat. Omahe Wamat bapakne kanca. Apa tenan apa, Pak? Iya, wis ta, ngene ae. Pokoke aku iki seneng aku ndadani barang rusak seneng, ngono. Aja sampe awakmu iku legrek. Aja sampe awakmu rondo sisuwe, lu cik kudu ono kancane. Aku dudo lho iki. Ngerti ya? Sampeyan duwe apa ya to, Pak? Lho duwe apa? Lho ya apa sih? Padahal barang dagangan ae duwe apa? Tadi Ora tegese ki sapa? Apa tegalan? ya apa tak kene iku padha madani aku kene iki. Wong duwe iku mek irung ta. Tuwe apa? Omahku gedhong. Jenengmu Anim ya? Jenengmu Anim ah? Kok anim? Apa jenengmu? Ani. Oh, Ani sono Anim. Anim lak lampu. Padake apa wae? Lah iya, saiki ngene iki ya. Nek manjen kon sarujuk, anane rembug ae padha rembug nek ono perkara ditata dhisik ya. Ayo saiki kon tak resiki ayo kawin sirih. Kawin sirih sementara. Kok kawin sirih? Ya tak sah ya kawin sirih ya. Ya kawin sah biasa ngono lho ya. Anu, Pak. Apa? Aku seneng ijen kok. Seneng ijen? Paling kon arek dablek kan ngono. Kan iku mulane arek wis ah.
Tanganmu ndek iku apa kan. Wis iku. Aku urung mikir, Pak, Urung mikir. Ya aku dipikir, urung mikir. Waduh, tapi wong tak dadi bojo mbak aku izin jan. Izin ya aku kudu dukur kon ngene arek. Nek arepe lu nang ndi, Pak? Ya ora ngono wong iki kok. Ya gak apa-apa ya. Wong bojo mah bojo nek jodoh berat pasti. Bodhek garwa sikaran nyawa. Cicuk garmun siti karan semu. Kok kena-kena. Ya wis. Ora Pak, ora. Temen ta? Gak gelem ta? Aku urung pengen duwe bojo kok. Kira-kira kapan? Mben? Kira-kira mben? Kok kira-kira kapan ya? Kandhane ora seneng ki ya ora seneng. Bangus. Padha kok nampik aku, Nduk. Padha nampik aku, Nduk. Ora kok nampik. Menghina aku, Nduk. Ngenyek aku, Nduk, kowe, Nduk. Apa dikira aku kurang ganteng, kurang gagah? Oh, untukku bogang ki ta? Gak gelem ya. Ya ora kuwi, Pak. Ora kuwi. Tresno wetekno kok. Oh, tresno ditresnake lho. Wong aku tresno kok ora ketresno. Tresno ki ra kena dipeksa, Pak. Ngono ta? Kandhane, Kon ndek utang dhewe selawe. Kan selawe wae. Ya maklume wae, Pak. Aku ndok. Ya ora aku dikira ngemen. Maklume wae. Sepurane wae aku ora duwe dhuwit. Menawa kowe dicelengan ngono lho. Arep ngrabi kok malah utang. Guyon aku iki lha apa sih? Wis ora atik guyon-guyon. Wis saiki nek kowe ora gelem gak apa-apa. Ya. Aku gak maksa kok. Iya toh, gak wani diterno nek gak gelem dipaksa. Berdosa saya nanti. Ya. Ngerti ya? Agene ya wis ngerti. Lah iya, tapi ditenono ya. Ditenono. Tak inting-inting ditenono. Ya apa? Nek sampe kon mlaku baru mek wong lanang, Gini ya, nek mlaku bareng karo wong lanang. ya baba. Aku mulai. Ya wis gek mulya kono. Enak kon gak tak pamiti kan. Aku mulai gak tak pamiti kon. Medhau gak disuguhi wong dinyek. Aku mulai, Nduk. Mulai karepmu ra karepmu. Ngopo, Nduk? Kowe kok ngenyek, Nduk? Biyen duwe bojo ya ora Jawa, saiki arep ngrabi aku, urung karuan nek ngepenakke malah ngrasake. Wis ora bojo-bojoan. Tak metu-metu golek butuh dhisik aku. Kartolo ambek Sapari lagi goleki manuk. Pas iku kepethuk ning tini. Nah, ambek ning tini iki didudui dikon sing akeh manuke. Wis wong loro ae sokran melok marang ngrepoti ae. Kon wis tuku gotri ta? Apa gotri? Gotrine bedil iku. Ya wis ya bebak dan wis niat bedil kok katene telat. Terus apa? Mana sing di sing kena mang, sing cipret Wis sembarang. Iku apa manuk waso manuk kurungan iku. Ngawur. Kan sing kena mang manuk peking ta manuk cipret. Lah kon iku bedil barang cilik-cilik tok ae kok. Barang gede manuk apa? Manuk engkok barang gede ta. Dares iku. Wah, tares lek bengi ya lek awan masa ono tares. Kok ono pitike tangga ya. Coba. Ka oleh lapo Lha kan manuk, kan alas yang berarti kan sing duwe. Endi ono PT apa? PT Nyamalas ta? Kalau PT kalau Sing ngene. iya. Itu tuh PT iku. Apa? Kodok. Apa niku? Saya nyelang tembak. Coba aku coba tak nyoba dulu. Kate bedil apa? Iku nembak kelarep. Kelarep mau mati gak dipangan lagi apa? Lah niku masakan niku kalah mbek bakron. Apa? Bakron niku botol didekek ndukur wong ditembak kene. Kapan cari sopo? Lho aku ora dhewe iku. Kapan? Tahun piro iku? Lho, kok tahun piro? Cek kapan nanti gembul aku cek tas iku? Nek endi gembulon ndi? Nek berontong. Ono iku. Saya kan main kono deh. Ndi mana dikukune mang ndi? Iki lho ya apa kok niku men niku nek nembak iku Apa? sisan nek mati kena ndase. Aja mbedel manuk deku kuwi kena drijine. Drijine ya. Lagi drijine iki sing gak kuat keseper mati. Karepku lek urip dingu cari. Iya. Urip dingu. Kok niku ya enggak gawe iwak ta? Iya. Lah lek kena dingu. Lah nek urip ya tuku ae nduk pasar lho. Dadi bang tuku wong urip golek rene. Urip tapi joto ngene. Kok urip di bagian sambat ae. Siapa iki? Endi? Siapa guyu kuwi? Yo, gadis desa. Gadis desa. Waduh.
Waduh, kepethuk Joko Tarub. Sing ndi ya? Tak gibeng kon. Wong Joko Tarub. Wah, aku gregeten aku. Manggawa selendang rek jadi colong. Penggoda Saiton. Wong iki nantang pasangan arek. Apa, Dik? Nalas. Lan apa kula menyang sapa kula mriki? Oh, luru kemiri. Ngawur. Mosok iki Wong nawang. kelampes kok kemiri. Mosok iki nawang wulan. Dudu. Sampeyan daleme pundi, Dik? Celak Mas lah niku. Oh, dodol celak iki. Iku saden celak. Kok ngomong kon dublek ta apa? Lho celak iku apa? Pundi griyane? Cidek. Mesti ide ya celak kon omongan ndi kon. Lho sampean mboten purun dibasani ta? Oh, cidek. Kon iku memel lek ngomong bareng wedok gak ono pedote bener. Lho, kerayuan kudu ngono lho. Nek dirayu dhisik wedok iku jarang iso. Ketara niku Mas wong irunge bengkong. Oh, ndang irunge narada. Ngawur. Iki kono bareng wedok kok ngene. Aku gak pati anu wis tahono dhewe. Lho sampean teng pundi? Lho, ajenge ya anu. Mbok bedak. Bedil mbok bedak. Lah ya padha ae tak golek manuk. Lho, sampean dugi kraton ta? Mboten, dugi kampung mriki Dik. Seneng kula bedil. Nggih. Sampeyan gak ada manuk? Mboten gadah. Lha lho, wong wedok ditakoni. Lho, nek wong wedok iku ya urusane bumbu. Uya terasi ku takon wong wedok. Wedok takoni burung. Enggak punya burung. Bae bapak ini seneng manuk lah. Niku ya gobok cilik niku ta. Nggih. Lah bapak sampean seneng manuk, kula gak ada manuk api, tapi kula bedil mboten mati, tasih urip. Manuk napa, Mas? Hah? Manuk napa? Manukan. Waduh. Manuk parkit, purun. Hah? Parkit. Oh, niku gadane kacung biyen. Nun? Gadane kacung. Lho. Oh, 9.000 pun dicolaken. Ki lah omah gobok cilik. Niku adem ta mriku. Lho, nggih adem sih. Oh, asal ngeleset. Nah, Kelesetan iku asal. sampean niku sakno villa. Lho kula nek saking sayahe ta kula niku pegel golek manuk. Sabar lek kon ngrunting nih cek anu niku. Wis ta lek kon grenek ngene wis. Sampean niku lho sapa alas kok terus ngantuk Arek sih. iki publikasine lengkap. Mas-masane delok ta. Wah kon niku. Kon iki karo karepku mana? Malah bapak muni ngono aku wis mari ngono-ngono. Kon niku bapakmu iku wah istilah kuno kon ya. Saiki ae wis padha wong wedok wis suwen wis. Cinta-cinta kawin habis sekarang ngono lho. Waduh. Jenenge sampeyan jenenge? Kula. Nggih. Tini, Mas. Sinten? Tini. Oh, Sabar. timbel. Ora kok jenenge timbel. Oh, lah timbangan niku. Sinten? Sampean kuping tas rebeh. Lagi sinten? Tini. Oh, dolmanan. Tini odol mana? Sampeyan mau golek kayu ta? Napa, Mas? Golek kayu. Mboten pados oyot-oyotan. Oh, dia kan anak Tarsan nih. Masih gelantongan ta? Mboten damel jamu niku lho. Oh, pon-pon. Oh, empon-pon ta niku jenenge. Nggih nyoyotan niku, pon-pon, Nggih, terus kuning, godhog. temu ireng, Nggih. temu putih, temu kuning. Lho, Temu ngesong bareng. sampean niku. Ngesong lah ketua lodruk. Kok niki nek jamu ngoten jamu ndamel kiambak, Oh, mak Mas. sampean dodol jamu ta? Napa? Mak sampean dodol jamu. Nggih, nek enten tiyang bodoh nggih disukani. Niki kartu loro cinta nih. Nah? Loro cinta. Kono cok kapan? Wah, niku nggih angel. Mboten Dik. Mboten kula ngoten-ngoten pun ado lek sapari men rodok memel. Sampeyan sakit ta? Kula sakit niki Kok lho. sakit melampah? Nah, Kok sakit melampah? lho, nggih sakit melampa. Maksudnya sakit napa? Nemen nggih. Nggih. Mboten, nggih sakit-sakit sakit hati. Oh, mulane wetenge gede. Oh, nggih niki bobot niki. Ngawur. Ono takon weteng barang. Mbok sampean bakul jamu ta? Nggih nek enten tiyang bodoh nggih disukani. Nek anu nggih mboten sampai jojo, Mas. Pokoke Anu? ndamel. Kenal kali mbone Joko Jomput. Oh, niku betok kacip. Biasa. Joko jomput barang. Lho, Pak. Ri, ayo takon ngene manuk sing akhire. Ngene manuk sing kata pundi? Ngene manuk sing kuatan niku pundi, Pak? Rumiyin niku tenggene niku lho. Lho, mboten saniki mawon saniki, pun rumiyin. Kula mboten wani mriko. Lho, lan apa? Nah, Lan apa? terus niku wengit niku. Aku jadi tradisi ngono. Aku dhisik ya. Kon ngomong sing aku dhisik ku ya apa? Ha iki kan alas iki kan ado peteng lho. Aku sik tradisi kon kari wae kene ngono lho. Wah ya wong teluri wong sing bedhil. Nggih bareng mawon kula nggih mboten wani. Sing bedhil iku kula lha apa kon dhisik iku sing bedhil iku aku. Lah nggih, wong bedhile mek sitok kok. Monggo. Ayo terus. Monggo. Monggo. Terusane bareng Kartolo ambek sabar wis oleh manuk akeh, muncullah Basman sing larang bedil manuk.
Sakmirine Basman lunga, wong loro iku ketemu Ani. Terus njaluk terani nanggon sing akeh manuke. Iya, oleh akeh. Oleh apa? Arek ngomong nembak manuk gemuk ya. Manuk gemuk iki lak bekungkung ngono. Iya. Iki mah duduk gemuk. Apa? Gemuk kok tembak. Ngawur ae kon. Oleh akeh ribanya nih manuke akeh. Oleh akeh ta wong ngemprit manuk glathik ini Oleh 15. Arek emang mulai dhewe ta? mulai dhewe. Mbok dipotangi, Mbok. Glundung-glundung juara. Kan kon niku kagelem. Lho iki lho manuk. Iki areke. Waduh. Wong main basket. Ojo perisan kan, ojo perisan teman kan ya. Celana cekai main basket. Oh, lali binatang di hutan ini dilestarikan. Oh, nggih. Lah niku lestari lho. Lestari tak tunjuk isan kok dadakno. Napa, Pak? Napa? Oleh kon bedil tapi celeng kene. Tapi hutan kene iku merusak binatang yang buas. Lho, celeng nu rupane ya napa? Kaya aku. Lho celeng yo rupane Oh, sing ireng niki. Babi lho lho. Oh, babi. Tapi ireng no alas ngene. Ya wis seruri kok gaene bedil karo celeng. ngawur ae nek bedil iku. Napa sih? Lapo manuk kon bedil. Sing pundi? Sing Sing pundi? nika wau ta? Ayo. Sing nduk kurungan mah. Oh ngawur ae kon iku. Sing kait budal mah lho kon nyoba mah niku manuk sampean ta? Manuk gagak niku gagak. Kena napa nih? Ya karuan duwe mati karuan. Ha nggih. Kena ndase gondol kuwi manuk. Iya tapi gagak niku manuk gagak. Ngono ulune. Sepurane, Pak. Sepurane. Niku sing ngengken safari, ngono lho. Manuk pokse ngerti ya? Oh, pokse. Pokse larang 150.000 ngerti ya? Safari karo gagak pokse jare gagak niku. Sing ngengken gagak kuwi ireng nek pokse ana putih kgoblok ngerti ya kok. Sing ngengken safari. Oh, bedil tapi delok iku padha liaran. Lolirane ngomong jujur. manuk Oh, tak merem ae bedil iku. taliran manuk cipret iki lho. Manuk cipret ge apa manuk cipret dadakno. Pinten jergane bener kan? 150.000 tukune aku mana iku. Ning sesuk Sesuk piro? sesuk 50. Endi duwe? Kukur-kukur aku niki. Oh, ngawur ae. Iki Pak sepurane Pak, wong tapi wong gak kena temen Pak. Iya, selamat mau gak mati. Nggih mau diperiksakan mawon teng niki lho. Dokter hewan niku lho. Wong manuk iki keseper lah ngene saged urip lah. Diperiksa ndak lah urus aku ta. Atiku mangkel ngerti ge? Mangkel nggih. Ngawur manuk kon bedil. Ngombe lho. Kon bedil temen ya apa rasane? Mang dikurungi ta, dikurungi. Wong iki mabuk. Wong iki mabuk ngomong jongkir balik Iki kakek ngombe bathek wong iki sih. Bedil titisno temen dimatno ngono lho. Dadi gak blingse, mosok ngerti dimatno. Si Pak, Nggih, punten tolong saya bedil niku. Niku lenten manuk. Manuk jalak nih saya. Gak iso gak bedil aku. Apa? Kayak biasa ngerti ya? Oh, Mripate wis kabur. Kula Kartolo, Pak. Oh, katrol. Jenengmu sapa kan? Kula Sapari. Oh, Saripa. Oh iku. Sampeyan jeneng? Wah, kok lari jenengku Batman. Oh, Pak Basman. Nggih Pak, sepurane sing kathah wong sing ngangken mau safari kula mbok nyejo, Pak. Nggih. Kok dikongkon cok gelem-gelem tok ae kok Ri, iku mah goleki sampe tutup kene, Pak. kon yo ngawur. Kok mburi kon dadak dikepekno kene. Iku manuk ingon-ingon niku. Iya, wong waroke Tangi lulut teh. Ngono waroke. Loh, ware iki ceking lho. Ware potongane ceking. Mbak, Saya delan-delan kencati pedhot tanggar. balak di aku bedil bare awakmu kepethak-kepethuk iki. Iya, iki arane rezeki mondok iki. Badhe teng pundi sampean? Badhe teng pasar. Lho kok nggawa pitik sepirang-pirang ta kuwi? Waduh, moh. Niki sanes PT niki. Pitik. Lek pitik niku gedhe lek cilik ngene iki mani. Niki manuk niki Oh, manuk. manuk to. Manuk. Oke banget to kuwi. Nggih kula namanya bedil kok. Manuk iki bahasa Inggrisnya peksi. Peksi. Nggih. Peksi kula danganane arit. Nggih, nami sampeyan jen? Kula Ani. Nggih, teng pasar malam ta? Loh, kono alasan pasar malam ya apa sih? Oh, teng pasar nggih. Pasar jurusan kan kene. Dagangan. Arep kulaan. Oh, kulaan. Sampeyan niku sinten? Kula ni Kartolo. Kartolo. Lah siji ne. Kula robot. Robot wong ireng. Kula Sapari. Manuk wari. Loh. Wah, tambah selir. Sapari, Mbak, Sapari. Oh, Sapari. Nggih. Sampeyan golek dagangan sampeyan iki. Sebenting lak golek dagangan lak oleh Badi ya. Nggih. Nggih ni manuk sing kathane pundi? Wis ngono ari. Oh, nggih ngertos kula. Nggih teng pundi? Pasar burung. Oh, bae iki bapakne dodol manuk bae. Kok pasar burung ni lah nggone wong dodol niku. Enake wong diuncalno ya. Anu alasan iki malah alasan. Oh, arepe anu to niki arep Bedil. Nggih. Sapari gak ndelok-ndelok ana enom ya nyesek ana tuwa ya nyesek repot.
Kandhane rada rono ta, rada rono. Aduh. Aku ngono gak tampian lho. Ngawur ae. Sisiran iku tuwa enom iku jodone dhewe-dhewe. Mbak Ani, dadi nek nggene manuk sing kuatane pojok mriku niki. Oh nggih. Nggih. Niki dibedhe ora kena biasane. Diapaken? Biasane niku ditulup. Waduh, nulup masa njupuk Joko Tarub. Wah, ora biasa nulup ya ora iso nulup no. Nggih, mboten saged nulup. Lek selulup bisa. Nggih ditembang. Mboten nggih padha wae. Padha mawon nggih. Hari kon ngeten nggih. Sampeyan teraken napa wis kedap mawon. Nggih Cek Kartolo mulih ki ambek kula kali sampean ki mampir. Tenggere sampean nggih. Lha pripun ta? Sakniki kula terke tenggene grumbul-grumbul nika nggih sing manuke akeh. Lha mungkin nek mulih kula nggih genti diterke. Wis gamping. Oh, aja gampang to kon. Kon diterno iki nang grumbul, tuwa grumbul arek kon ter. Lah nduk dalan mumet ae kon mbak. Nggih nggih. Sing ngeterke sinten nek mulih? Gampang nggih. Aku lho. Aku. Kon Iki, Nggih. aku lek iki. Napa? Ma, Lah, ini ma lah. kemawon pun. Ada apa? Mu ada. Oh, dek sik pinter mele. Anjane ganteng kok mbak aku. Mboten, sampean niku nggih ganteng jane. Nggih. Nyatane nek dipoto wong loro niki nggih mesti padha. Padha. Padha nggih. Gambir sinigan. Nggih, niki nek klise nika sing padha. Wah. Wah, wong iki ngomongi titik mengandung alkohol. Wis cek Kelisine padha tapi mbok gambare. Kon dadi aku kobong lho. wis engko selebengi ta. Monggo teraken Mbak Ani. Nggih, teraken. Monggo. Kartolo ambek Sapari mulih kepethuk Sontolowo. Sontolowo iki bapake Kartolo. Mari ngono Sontolowo ketamuan Tini sing njaluk dirabi Kartolo. Terus ketamuan Ani ya padha njaluk dirabi karo Kartolo. Wah, laris iki. Ya apa akhir cerita niki? Ya apa ngwetok lur iki kok rebutan Cak Kartolo? Simak sampe entek ya, Lur. Iya, jadi mana anak? Loh, Los, Rezeki ini kene iki oleh iki manuk. oleh apa ae manuk Oleh apa? manuk 680.000. Lah. Heh? Pokok oleh 600 pira? Oke. Ono 600 500. Ukur 5 ngono lho. Nah, ini digedhekno 500. Cilik sange manuke. Oleh 50, Pak. Ki manuk apa sing iki? Sembarang, Pak. Oh, Iki driji, iki duduk manuk. Oh, Kok bapak ngono? Bapakmu iki segotok iki ngenteni manuk to. Lho. Lah kamangan mah. Wis anu kok lho. Tak adus sik, tak adus. Ati-ati sik. Ada ya. Kono-kono gurih. Nglayap ae. Lho, monggo. Lho, Amit nggih, Pak. Lah? Niki anu, griyane Cak Kartolo. sanes. Griyane sinten lho? Griya kula. Sampeyan napane? Bapake. Oh, Wite. Lho, kok wite? Kula niku bapake Kartolo. Lah nggih sampean Wite, Nggih, nang nggih, sampean nggih. Jepang nggih. Nggih. Anu Pak, kula jenenge perlu. Lha enten apa? Enten yoga sampean. Enten. Ngeten Pak nggih. Nggih. Kula teng mriki niki ajenge nuntut. Lho, niki sane pengadilan ya mriki niki. Lho, Kleru sampean niku. nggih. Ngen Pak Lurah nak nuntut. Mboten teng sampean dhisik, wong sampean bapakne kok. Enten napa kula Ya napa kula sampean rabekaken kali anak sampean. Lho ya apa sih iki? Pun bengong lho nggih. Loh, Kartolo. Loh. Apa? Loh. Sapa itu? Kok diceluk apa? Bapak. Loh, wah. Wis juga ribet lho, loh. Sampean bapakne saestu ta? Iya. Adus durung jegur celuk-celuk. Lah iki lho. Lho, Wis golek wong wedok. diajeng. Dari kowe sing ra gelem rabi. Apa? Lah iki kok Lah apa kene iki? Ya apa ya aku nuntut, Mas. dituntut kon. Nuntut apa? Ya apa kaos kotak sampean kari ndok nggonku. Modiar ora kowe. Iki wis ngajani iki Sapari iki. Nih. Kok iso kaosku tangkari lho. Aku malah mampir ono adus. Adus, aku lali, selek kesusu lho, Ri. Nah ini tenar wedok ini ya. Coba. Kon celelekan kon. Nggih, Pak. Yo go sampean niku lho Pak janji kali kula. Neng, Kula jenenge dirabi. arep dirabi. Nggih. Kowe gelem. Parus. Tanggung jawab lho. Tanggung jawab. Lho aku iki kok ngrabi. Iya lho. Iya ta, Pak? Lah, Ngono, kok mang jare kipu-kipu mbare Lah wedok. iya. Lah saiki dituntut arek wedok kon ngawin. Wong ya apa rek tak delok rada lumayan hari. Ngono lho. Wah, kon niku omong-omong kuwi wis kakene Ya napa, Pak? Ya wis aku kalau anakku gelem, Gampang, wancane Pak. anakku gelem tak rabeke. Nggih kula mengkado ngisi Ya lho, wis, Pak. kas kono nang ngurus sik. Namburi ta? Iya, iya. Aku nang dalan namburi. Amit nggih, Pak nggih. Wah, wis gawe geger ae. Nuwun. Apa meneh iki? Pakai gaya wedok to iki.
kula nuwun Pak. Monggo di. Madosi Cak Kartolo wonten. Wonten mriki griyane. Oh, nggih, kleresan. Sampane napane kali Kartolo? Nggih, kenalane. Oh, kenalan. Nggih. Enten apa to kok madosi? Kula badhe nagih. Wong nggih tak sampeyan. Napa, Pak? Iki golek Kartolo meneh. Pundi? Pri, iki lho. Lho, Sapari iki piye iki? Mosok lali. Lah sampe sing ngeteraken niku ta? Lho nggih. Lah janji apa karo? Enten apa? Karo kowe? Ajenge nagih janji. Janji kali sinten? Kali Cak Kartolo. Dijanjeni apa kon? Nah, dirasa kula niki ajeng dipek bojo. Mateng aku. Wah, di bocah iki raben iki. Wah, Tamu. lah iki ana cah wedok meneh teko. Aku. Apa? Arep nagih janji no. Janji. Ajarine aku arep dipek bojo. Loh, ya apa sih? Iki anu ya iki tas ae tas rabi iki tak rabek. Durung jange. Lah ya tas ae arep rabi. Apa sih durungan rabi jangan rabi. Nah, Niki pun ajeng rabi. Nggih pun diwayo ya wis ora apa-apa, pokoke kudu dirabi lho kula. Lho kowe kok geleman tenan, Nduk? Lah wetekno pripun wis kebaca jare. Lho. Iki mangko tinggal ono lah aku terus guyon mbek terus aku ngomong-ngomong. Lah bakal nunggu Janji maneh. Tapi gelem diwae sih, Dik. Nggih pun Wis tak ora jeruk apa-apa. Dik, bakal apa? Ya undang. Iki kamu ya gitu. Netin. Lho, Tin, Bu. Lah kok kowe Tin? Lho babone, Pak. Wah. Lho Apa sampe rene? apa iki lho arepe nuntut karo Cak Kartolo. Iki Aku dipek buku. bojo. Lha iku bomo. Iya. Pak ya apa, Pak? Beneran lho. Kowe golekno bojo bapak. Iki capek wae. Oh, dadi ngene wis mesti sanekno, Pak ya. Anake tak peke, lah ibuke tak dhewe ngono, Pak ya. Iki jatuh itu ya. Nah, Suwun ya Lur sudah menyimak cerita sampai akhir. Sampai bertemu di video selanjutnya. Jangan lupa subscribe dan bunyikan lonceng supaya ada notif ketika kami ada video baru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.